Janeng banjir lahar Gunung Semeru sangar kedadian Minggu sore. Banyu campur material vulkanik militeres sampai medot akses antar kecamatan. Siji wong nambang wedi sempat kejebak nang tengah banjir lahar. Letusan sekunder. Banjir lahar Gunung Semeru Minggu sore meh mangan korban. Siji wong nambang wedi sempat kejebak nang tengah-tengah derese banjir sing mili nang Kali Regoyo, Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian, Lumajang. Dek telat munggah pas banjir lahar moro-moro nerak. Ya Allah, ayo Pak. Banjir gede, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ketange wong lanang sing diruwi jenenge Ismail, warga Desa Bago, Kecamatan Pasirian, blai slamet. Dek kasil munggah terus langsung mulih. Banjir lahar Gunung Semeru Minggu sore mau kepetung sangar. Kecatet nang seismogram Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG, amplitudone nyandak 40 mm. Banjir lahar iki ngarah nang pirang-pirang kali pinggir Tenggara sampai nyumet bledosan sekunder. Polai material bledosane Gunung Semeru tanggal 19 November iko kondisine sik panas. Banjir lahar iki yo nutup tretek limpas. Akibatnya akses dalan nang Kecamatan Tempur Sari teko Kecamatan Pasirian pedot. Ketutup material lahar rupa endut wedi marek watu. Sampai saiki status Gunung Semeru sik level 3 utawa siaga. Aktivitas Semeru sik kepetung drawasi. Mongso rendeng bar intensitas udan sing dhukur, gelek nggarakno banjir lahar. Warga nang sikile Gunung Semeru khususnya sing manggon nang pinggir Tenggara dijaluk luwih waspada. Yongki Nugroho, JTV.